atharahu qauli amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para habaib, para asatid, wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Habib Muhammad bin Alwi Assegaf hafizahullah, Romo Kiai Haji Muhannif hafizahullah, Ustaz Muslih hafizahullah, dumateng PC atau yang mewakili kelurahan kepala desa napa Kemloko, juga dumateng Bapak Ibu sedayanipun ingkang rawuh di majelis yang mulia ini, yang kita pada malam hari ini kumpul dalam memperingati Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sing rawuh sedaya diparingi panjang umur, sehat wal afiat. Mugi-mugi kathah barokahe, kathah rejekine. Mugi-mugi insyaallah saged berangkat teng Mekah Madinah sedaya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kula pirsani niki wau ingkang paring sambutan singkat-singkat hadirin. Mulai Pak Sukoyo mulai mengucapkan sampai mengecipkan hadirin ya. Untung mboten mengecupkan niku hadirin ya. Lek mengecupkan niku menyosorkan hadirin berarti hadirin nggih. Tapi kula maklumi mungkin karena beliau nredeg mungkin ya. Lah nredeg niku sebabe kathah. Pertama gak tau munggah panggung. Cedhek Kiai Habaib nggih nredeg utawa gorong mangan nggih saged hadirin. Kula niku mboten kula ngenyek nggih, mboten kula ngenyek. Niki pun masyaallah, pun masyaallah. Alhamdulillah panitia jos gandos sip pun. Sing rawuh masyaallah, ibu-ibu masyaallah. Nggih sampai sak napa niki mumu cilik-cilik niki nggih teng mburi kula niki gawatel kabeh niki masyaallah sedaya nggih. Cuman biasane niki biasane nggih panitia-panitia niki biasane lek wonten kiai ta napa niku sadurunge ceramah niku nyendok rawon dhisik. Biasane lho nggih. Kula mikir saking Malang wau kula pun sanjang bojo kula. Mas, mamsik Mas, oh ndek kono kok ngene dik. Kula ngoten pun. Tadi di dalan niku kula mboten mangan napa-napa, kula kali supir kula niku mek tuku tahu brontak telu hadirin. Niku paruan niku. Sing supir kula ngoten, "Ustaz, mboten ngene lho, kok ndek ngene, ndek kono ngene kok." Tibaknya iku tibake hadirin. Kula kinten dipampirna ngoten niku tibake kengen salaman tok hadirin. Budal rene, yo alhamdulillah banyu putih hadirin alhamdulillah. Nggih mugi-mugi barokah. Allahumma amin. Pantesan lek wau Pak Sukoyo ndredeg niku rupane nggih dereng ngeten. Nah, kula nggih padha ndredeg niki asine nggih ya. Ya, tatus kula lek mangke lek ceramah gak suwe-suwe panjenengan pun paham alasane. Soal iki ya ini dereng kiai kok mangan to Pak jawahat wong ngene iki. Dahar ngono ya. Wedusan mangan kok ajeng. Nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki acarane pun masya Allah top. Wonten maca wirite, wonten solawatane, kumpul umarok ulamae. Mulih insya Allah oleh berkat kabeh. Allahumma amin. Kulo sing heran dik, sing hadirine pun wonten berkati. Sing dik kini kok gak ono blas nih hadirin. Gih. Di anak tirikan. Gih. Pun lengkap niki acarane terus cara kula paring mauidzah niku mboten tepak kula pengin angsal barokah majelis niki. Insyaallah sinten sing purun rawuh majelis maulid Kanjeng Nabi niku angsal barokah mboten hanya di dunia tapi ngantos teng akhirat. Allahumma mugi-mugi sing sakit rawuh majelis niki mulih waras. Amin. Sing melarat mulih sugih. Amin. Nggih. Yok napa carane sugih niku nggih. Niki wonten cerita niki pembukaan majelis niki nggih ngeten hadirin. Teng prigen niku. Niku wonten tiyang Cina seneng melok maulitan. Di ana selawat niku mesti melok padahal sanes tiyang Islam. Kudune panjenengan sedaya sing ngaku Islam, Muslim, cinta ulama, ahli sunnah wal jamaah nggih kudu seneng maulitan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih?
anu Ustaz niki PJ ini tasih wonten perlu, lu masih gak teko PJ ini gak apa-apa, sing penting sumbangan ini mloro. Betul. Wong gak teko gak apa-apa hadirin, pokoknya ini lho. Nggih. Pak Camat duki mboten? Ngene mboten? Gak wani jawab. Wedi kabeh niku ngene iki ya. Lho. Barokah Bu, barokah semen semak niki. Cina niki muwelok maulidan padahal wong Kristen. Napa kok ngoten wonten sebabe? Critane gadah anak wedok Cina niki. Anak wedok niki kukulen. Wa kukulen niku gedhe-gedhe sak Gunung Arjuna ngoten niku. Iki kukul ta udun kirangan nggih. Saking gedene kukule niku lho hadirin. Diobatno nandi-nandi gak waras hadirin. Gak waras-waras. Akhirnya teng kampung ini ku, teng prigen ini ku, wonten acara Maulid Akbar, solawatan Akbar, kuatah sing rawuh, sing parkir kata sampai nang omai Cino nih. Cino nih kaget omai moro-moro diparkiri sepeda motor, ku moro metu, rodo emosi ngoten gini. Terus takon, ono apa iki ono apa? Anu ku, iki lho ono solawatan, sing jawab satgase ini. Solawatan, apa solawatan iku? Maca donga. Ngoten tiyane kan masih wong Cina diterangno ya gak kira nyantol lah hadirin ya. Ngomong maca donga. Iya, wakeh sing melok wakeh. Mangan kabeh. Mangan ya kaya ndek kene iki. Nyindir tipis ya. Kula pun dipesen kali Mbak Muhammad, Ustaz ojo nyindir teman-teman, kula sindir tipis. Timbang gak diundang mana kula ya. Subhanallah. Terus tanglet sing Cina niki. Sampeyan gelek melok selawatan, Mas. Oh, lho aku iki sagase aku sing jaga ya mesti melok nandi-nandi. Tanglet Cina niki polos-polosan. Oleh sampeyan melok selawatan niku apa, Mas? Untung pinter niki. Biasane wong pinter niku mangani rawon. Sanjang. Lho asli niki, Pak, nggih. Sampeyan tanglet Kyai Muhannif. Ini delok wajane pun wong pinter niki mesti kakean rawon hadirin ya. Sampeyan tinggal jawabane ngaten. Lho, lek selawatan iki nggone wong donga niku mandi kok sembarang sampeyan njaluk apa kabul tembus lek kene iki. Sing melarat mule iso rezekine wake barokah selawat. Allahumma. Sing lara iso waras, krungu sing lara iso waras kondo niki. Sik talah ku takon. Kira-kira lek selawatan iku iso marasno kukul apa ora yo? Ngoten hadirin. Sanjange, wala mek kukul ae kok. Lho tapi kukule anakku iki sak Gunung Arjuna iki. Anakku iki wedok sampe berobat nandi-nandi wedi lek gak payu lho. Lek tiang estri niku lak sing dijogo lak nggih lek wong lanang wonten kukule gano ndek rai ndek gegerake hadirin. Lek tiang estri wo kukulen niku memalukan hadirin. Sanjangi, wes kene wes sampean ana banyu ah. Kene. Kaya apa lu wes ta lagi ne? Waras-waras niku diparingi botol banyu gedhe niku sing sak napa namene? Lho kok sak galon lho. Sak napa? Sak liter setengah niku lho. Gawak norong botol. Lho lek nggo galon lho sapa nek selawatan nggo galon ya to. Nggih. Gowo ngeten hadirin, dele nek ngarep. Selawatan pun mantun hadirin. Banyune dijupuk kali satgase wau niku terus diparingno Cinoe. Diapakno iki? Diombe ya. Dilokno kali satgase. Goblok wong sing kukulen niku raine kok diombe. Raukno ngono lho kok. Ngono tok iya wis ngono tok wis. Gak maca apa-apa. Niku satgase wis kate ngomong, wis maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah cek mlebu Islam. Sanjange gak wis sampean raukno tok ae. Akhire dalu niku sing anake wedok kon rauk banyu selawatan. Masya Allah. Injinge garing. Kondo nang papai, pa. Lek wong Cina lak nyeluk papa. Lek tiyang trawas nyeluk napa? Papi matamu apa papi? Trawas e papai yo. Wong ceramah ngombene gotok kopi papai. Oh, banyu putih papai. Nyeluk ning. Pak, garing pak, lho kayak ono maneh diraupi maneh garing tambah cilik sampai waras balik ayu maneh hadirin.
barokai sholawat. Mangan oleh wonten tiang sholawatan niku, sing kula pirsa lho nggih teng pundi-pundi niku dicepaki banyu ngoten niku. Nggih. Damel apa bil barokah? Sing diwaca niki napa? Kumpul kalih sapa? Sing turun niki napa? Rahmatnya Allah Ta'ala. Sampai dikatakan oleh Sayyidil Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mengatakan, jika kalian berdoa di majelis sholawat, ketika dibacakan sholawat, saat itu doamu akan diijabah halan saat itu juga oleh Allah. Mungkin ono sing ngene wis koroto ustaz itu. Kalau ceritani panjenengan cerita nomor loro, di kene dikai dalil ngelu yai. Dikai cerita wae. Lek dalil niku ngeten lek dikai dalil niku kiai ini keimangan sik dalile metu. Lek nggih kula mboten ngenyek ya. Sing undangan pertama kali Habib niku teng pundi, Beb? Lho? Trongso. Wah, teng Trongso. Lho, sik ngene, Bu. Godir tapi godir. Lumayan. Kula mek sangu tahu brontak telu rebutan mbek sopir kula. Nggih, kula pikir dienggo nomor iki ambek Pak Ahmad Rizqo. Mriki Ustaz, waduh kaya yo yo mlebokno kawon salaman tok ayo wis ndek omah iso kula niku. Niki kula enggak ada cerita niki barokah salat. Lho temenan iki wonten tiyang wayahe selawat niku napa oh lek selawatan ono kosidan niku jenengan semak kali ndonga ya Allah. Mas yo gak ngerti artine sikene ae. Niki kejadian nyata kula enggak ada kanca teng Jawa Tengah. Kanca kula teng Jawa Tengah. Nggih lek ndelok praopane nggih. Ndelok napa nggih praopane nggih. Prejengane niku lho. Duh, gak. Duh, kula lek ngarani ngapunten sanget lek kula kasar. Kaya parutani kelopo. Welek, Bu. Welek kaya parutani kelopo. Tapi bojone loro. Habib iki ganteng. Bojone situ. Loro lho niki. Kula sampe heran. Kula pas wonten acara teng Semarang kula mampir. Sanjange kula tanglet. Lho, ya lek bojone loro niki elek lho, wayu-wayu, wedok pisan. Kula penasaran. Kula jak medal mangan di warung terus kula tanglet. Jadi pasti kula nggih kepengin nak bojo loro, lek kepengin. Kepengin lak angsal lah. Cuk emosi lho, Bu. Lek kepengin lak oleh ae ya, ngomong ngeten. Cak, sampean iki kok iso bojo loro lho, wong raimu kaya ngene, kula nggih ngoten. Lho iki barokah selawat Ustaz. Sing genah apa? Lho nggih iki barokah selawat. Ya apa critane? Ngene lho Ustaz, aku iki duwe bojo situk pedese ngalai rujak sing karete abang. Ngoten banget. Kula medal sekedap ngoten wis disenengi. Teko ndi ae? Engko mule teko ndi kon? Metu ditakoni, mule ditakoni. Sampai suatu saat kula niki nderek pengaosan wonten kiai teng desa kula niku terus sanjang sampe niku lek duwe hajat gak usah ruwet ana Kanjeng Nabi Muhammad tawasulo melok maca selawat insyaallah dungamu kabul. Ngoten hadir. Kok ketepaan ustaz tenggon kula niku pas wonten selawatan dados kula pun niat kula tangleti lah sampe niat pertama apa kula nyuwun nang Gusti Allah muga-muga bojo kula sing pertama ndang mate. Ngoten hadir. Budal. Lah sale bojone pedes kaya rujak karete. Abang. Teng mriki lak mboten nggih? Mboten. Subhanallah. Akhire melok selawatan. Tengah selawatan kacang niat elek niki. Ya Allah muga-muga bojo kula ndang matek wis ndang ijol maneh sing anyar. Ndonga niku. Kok kosidai enak. Kok anu atine mulai luluh. Akhire dungane dirubah hadirin. Ya Allah, timbang mate mending sampean tambahi ya Allah. Jadi ngoten hadir. Delok engko menilek ana selawat kabeh ndungane rupane kaya ngono kabeh delok. Ngeten. Ya Allah timbang mate mending jenengan tambahi ya Allah. Niku diulang-ulang sampai acara selesai donga sampai mantun wangsul hadir. Teko mai gak ditakoni kali bojone sing pertama. Lho iki temenan iki gak ditakoni. Batine lho mandi selawat iki rek. Ya Allah, biasanya ditakoni, tekan di mulai bengi. Ngoten. Kok ana berkati? Ngoten. Sami kali bojo kula mangki kula lek wangsul, endi berkati? Kula jawab ya napa? Lek gano, lha niki kosongan kabeh niki. Iki panitia rada goblok niki.
Nek niki enak sih, sing enteng niki ono kabeh dijawab, jawabnya enteng paling nggih. Tekan di mas solawatan, di bukti nih lo, iki lo berkati lo, lah ngoten lah. Lelek kulo terus jawab yuk nopo. Ayo panitia tanggung jawab lo nggih, tanggung jawab nih. Subhanallah, akhirnya melok malih solawatan. Dumene pancet ya Allah, alhamdulillah rodok mandi jadi, rodok mandi ya Allah Gusti, kulo temenanan lo nggih, kulo njaluk luru lo. Timbang siji mending loro ya Allah. Ngoten hadir. Pun mulih mantun melok solawatan beberapa bulan, sing wedok niku marang nglungguno sing lanang. Isik Mas lungguh ndek kene Mas. Ana apa tadi? Aku salah apa maneh? Gak sampean gak salah. Cuman aku curiga nang sampean iki. Curiga apa? Bolak-balik mulai bengi sampean niku tekan ndi? Mulai pedese metu niki. Tekan ndi sampean niku? Aku pengajian. Pengajian apa sampe bengi iku? Endi ana ustaz kuat pengajian sampe bengi iku? Ngoten. Ya kan iki selawatan, Dik. Selawatan apa selawatan? Selawatan iku maca selawat nang Kanjeng Nabi. Terus sampean gak lali aku kan? Ya ora ta. Niku pun dredeg niku. Wong lanang lek ditakoni ngene iki langsung kopiai mencelek kabeh hadirin. Takon. Sampean gak lali aku? Gak lali aku, Dik. Sampean ndonga apa? Baru mikir utek ya hadirin. Muni apa ngene. Aku mek ndonga ngene, ya Allah muga-muga bojoku ana kancane. Ngoten hadir. Lah kok gak ngamuk? Ya wis tak dongakno amin, ditinggal ngalih hadir. Batine alhamdulillah kabul ndelok modele ngoten hadir. Melok malih rutin niku sampe akhire hadirin sing wedok ning ngomong ngeten. Mas, aku iki kereng nang sampean. Oh gak, lho kok niku ngene lho, Dik, ngene terus ngene. Aku ki jahat yo Mas nang sampean yo. Enggak, sampean niku ngene terus ngene. Mas, ngene yo Mas yo. Aku iku kudu jahat. Aku iku sayang nang sampean. Tapi tak delok sampean bolak-balik mulai bengi aku yo gak percaya sampean selawatan ngene Mas, sampean ngomong jujur, sampean duwe maneh ha. Ngoten. Sumprit ora, Dik, ngoten. Jujur ta lah Mas timbang aku engko ero lara atiku. Ora dek aku gak duwe gak duwe maneh aku ya sampean tok. Ana apa jawabane? Gak percaya. Gak disapa telung dina niku. Wong lanang gak disapa kode, wong wedok telung dina kira-kira yo napa? Pak. Duh koyo gak tau nglakoni kabeh wong modele. Napa jawabane? Setelah 3 hari bojone ngomong ini, Mas, sampean gelem gak gelem karepmu, Mas. Aku iki wis menentukan sikap. Lek sampean sik cinta mbek aku, yo dek aku cinta mbek sampean. Sampean tak kenal lo mbek kancaku. Dek iki ayu Mas, aku e kalah ayu. Ngene yo Mas, aku seneng lek sampean gelem rabi mbek kancaku iki. Niku bathuke dhewe dek, kon gak popo aku niku. Ngoten ta. Aku gak pengin rabi maneh. Lho tapi dungane wau njaluk tambah. Aku gak pengin rabi maneh, Dik. Wis ngene wis iki wis keputusan wis final. Pokok sampean kudu gelem ngrabi kancuk. Apa alasane sampean kok ngongkon aku rabi maneh? Soale tak delok sampean mulai bengi timbang sampean selingkuh, dosa haram Mas, mending sampean rabi maneh. Tolong ya Mas, lek pen lek gak duwe dhuwit gawe mahri tak bayari. Ya wis, langsung jawab ya wis hadir. Pokok sampean seneng, aku ya seneng. Rabi rukun saomah hadirin. Modele koyo gak percaya to, Lur. Gak percaya. Monggo ben-ben lek teng Semarang kula jak sampean, tapi bayar dhewe lho nggih. Tak kenal lho. Iya lek ganteng hadirin, wong ngene koyo parutan iki klopo. Tapi dungane mandi nalika ne selawatan. Awake dhewe kurang niki teng mriki. Dianggep awake dhewe niki selawatan koyo arek cilik jaman biyen dibaan di musala niku. Tenan diyu selawatan. Tenan di Kang, pengajian mbok nyumet rokok di buri. Kayak kurang hormat. Kenapa majelis maulid kok sampai dungane mustajab dijawab oleh para alim ulama keranten Kanjeng Nabi niku rawuh nalika ne panjenengan maca selawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan tingali Kanjeng Nabi rawuh. Kok iso camat gak teko lho wong Kanjeng Nabi rawuh. Kok iso PJ gak teko lho wong Kanjeng Nabi rawuh hadirin. Lewis Kanjeng Nabi rawuh, lenggan kali kulolan panjenengan, dungo kulolan panjenengan disampek no kalian Gusti Allah. Masya Allah kula tingali wau sing maos Quran, wuh hebat, top, sampai miki mate jebol peruan ini ya.
Jos, enak seneng ngrungokno niku. Nggih. Ada kalimat yang indah di situ. Kalimat ayat Allah Ta'ala nalikane mensifati Rasulullah, wala yakhsha ahadan illallah. Kanjeng Nabi ku ora tau wedi sapa wae wedine namung nang Gusti. Ditutup oleh beliau qori wau Ustaz sinten asmane? Ustaz Ubaidillah. Beliau menyebutkan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi Muhammad itu ada uswah hasanah, suri tauladan yang baik. Suri tauladan yang baik niku maksudnya nopo? Jangan dihentikan ayat itu di situ Bapak Ibu, tapi diterusakan. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Loh, suara kula gak enak. Coba kula wau mangan rawon dhisik kembar. Asli kembar. Lek sing ngono kok kula kalahno ta? Ngene-ngene lah kula ya saged ta. Saking kono wis mangan rawon kula dereng ngoten lho, dadi rada garing. Ya. Pun. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Sifat yang pertama sing dadi uswah niku disebut kalian Gusti Allah. Wa dzakarallaha katsira. Kanjeng Nabi niku senengane zikir. Eling Gusti Allah gelek. Wa dzakarallaha katsira. Kanjeng Nabi niku gelek eling Gusti. Oke, niki mawon pengajiane mboten dawa-dawa. Biar enggak terlalu malam binjing panjenengan nggih saged salat subuh jamaah. Allahumma wa dzakarallaha katsira. Niku sifat pertama Kanjeng Nabi sing nyebut Gusti Allah. Kanjeng Nabi dereng ngurui akhlak, adab dan sebagainya. Kanjeng Nabi disifati Gusti Allah kathah wiritane, kathah dzikire. Kula lan panjenengan kathah karepe, kurang wiritane. Nggih napa nggih? Nggih. Lek Kanjeng Nabi kathah karepe, kuat wiritane. Lek tiyang trawas kathah karepe, kurang wiritane. Napa kok kudu wirid? Keranten tidak ada satupun di muka bumi ini hajat lek diwiriti pasti kabul hadirin. Loh temenan iki. Tiang jaman singen, kiai jaman singen niku mesti gawe nami-namene tirakatan. Gadah karep mro matur teng yai, ngapunten yai kula pingin cek lancar angsal pendamelan. Oh iya ditirakati ya le poso Senin Kemis. Sami niku zikrullah. Mangke wonten malih anu yai kula kepingin gadah griya. Ya wis ditirakati ya bengi tangi waca niki zikrullah. Keranten sing saged ngabulaken donga kula lan panjenengan sinten Bapak Ibu? Gusti Allah. Ndak ada yang bisa mengabulkan hajat kita kecuali Gusti Allah. Sing gak sido iso sido, sing sido iso gak sido, sing menjadikan sido gak sido sapa hadirin? Gusti Allah. Contoh jelas. Koyok-koyok yo aku kabeh wis mendukung insyaallah dadi presiden, geletek dadi menteri pertahanan. Paham mboten? Engge. Lek Gusti Allah karep sampean kate lapo masih usak donya protes. Ndak bisa wong Allah karep kok. Dadi sing iso ndadekno presiden kutuk presiden Gusti. Sing iso ndadekno napa kepala desa kalian mboten sinten? Allah hadirin, kutuk menungso kados kula lan panjenengan kutuk Allah sing karep kabeh dadi. Lek Gusti Allah gak karep senajan kabeh ndukung gak dadi hadirin. Niki akidah dipasang sih. Makanya Kanjeng Nabi niku kathah dzikire nang Gusti Allah wedi lek gak dadi karepe. Paham mboten? Paham mboten? Paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Baik. Paling penak niku diceritani. Gusti Allah niku musawwir kullasyai. Wonten satu thariqah namine qadiriyah. Thariqah qadiriyah niki satu-satunya thariqah wacoan wirid kados istighosah ngoten niku. Niku maca wirite ganok la ilaha illallah. Onoe mek illallah. Apa artinya? Hanya Allah. Kecuali Allah. Kejaba mung Gusti Allah. Niku dibolan-baleni diwaca ping 1000 hadirin. Macane ngeten.
illallah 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 niku melok kabeh. Di ati su cetok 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 ngoten. Kaya-kaya dibalekno. Iya, sing gawai garai awakmu urip penak sapa? Allah. Sing garai gak penak ya Allah. Sing kei sehat sapa? Allah. Sing kei loro? Allah. Sing paringi suke? Allah. Sing melaratno? Allah. Bolak-balik diulangi. Niki namine akidah. Illallah, kabeh Allah hadirin. Kula balekno maneh, kula lan-lan ngaji temen iki niki. Mangkatno Kanjeng Nabi niku kathah wirite soalé wedi karepe gak dadi. Pasrah sama Allah. Niki pelajaran pertama jenengan mondok yo akidah dintekno. Illallah kabeh Allah kabeh Allah. Wiritan wau ditutup dengan bacaan Allah ping 12. Allah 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 diceluki Gusti Allah. Napa mawon lek sing dikarepno kalian pangeran mesti kabul hadirin. Oke, kula ceritani. Tenang ae Pak, gak tak tei dalil sampean, tak kei cerita. Wonten tiyang niki namine Dr. Yani. Dr. Yani niki kula tepang teng media sosial, akhire kenalan akrab sampai napa? Nggih, akrab sampai ketemuan. Tiyang pinter Dr. Sani niki. Dr. Sani niki tiyang Semarang. Piyambake niki ahli niki, napa namine? Penyakit saraf otak niki. Wah, pinter. Gelek teng Jakarta operasi bagian wong gagar otak, sing pokoke sing bagian utek-utek niku. Niku lak kabele kata teng mriki, Pak. Nah, dilek rada gak pinter doktere, nggih, boten pinter tenanan doktere. Terus kok mriksa utek sing temu niki kabele kata, salah ngetok mengko ngomongi, Pak. Nggih. Subhanallah, suatu saat ada telepon. Pak Dokter Yani, mohon harap berangkat ke RSCM Jakarta. Ini ada pasien tabrak lari niki napa? Gagar otak. Ndase bocor ngoten mawon cek gampang. Iya, budal. Keranten niki Semarang dadi pesen tiket pesawat teng bandara. Bandarane namine Ahmad Yani. Dugi mereka wis ngenteni suwe dadak wonten pengumuman. Ngapunten mohon maaf, ini tidak jadi berangkat, dibatalkan keberangkatan ke Jakarta karena pesawatnya ada kesalahan teknis. Wah, niki dokter bu, lek telat dek kono lak sing dek kono mate ta. Akhirnya ngamuk dokter niki. Sanjangi petugas, bapak kenapa marah-marah? Loh, saya enggak masalah ini Revan, Revan itu duit balik atau enggak? Saya enggak ngurus, saya ini harus ada pasien di sana, saya dokter. Petugas bandara nih sanjang. Begini Pak Dokter, kalau panjenengan kerso, saya punya teman, kulo ini enggak ada konco. Konco kulo niki nyewa no mobil, kulino Semarang, Jakarta. Kalau tilpunaken pun apal dalan wis insyaallah lancar Pak. Gak kalah cepet mbek pesawat. Ngoten hadirin. Promosi ya. Ditelepon. Setengah jam kemudian wonten mobil Innova Reborn sing anyar iki lho. Duwe sampean, Pak? Enggak ada nggih. Delok modele becak lek sampean iki, Pak, ya. Nih, niku Reborn sing anyar niku 2018. Pun saking kesusune dokter niki buka lawang niku pun pesen kali supire. Mas, tolong nang Jakarta gak usah nganggo rim ya, Mas. Gas tok ae. Kesusu selak pasene ndek kono selak gak ketulung ngoten. Siap, Pak. Waduh. Mobil merot digenjot, Bu. Srewet. Angsal 10 menit udan deres sak deres-deres. Sampai dalan niki mboten ketok, sampai niki ne diputer napa niki namine napa, Bu? Mosok gedang goreng lek ngeten iki. Iki niki namine wiper niki. Digewetno wiper niki pancet. Pun lah kok mau macet dowo. Terus sopir niki sanjang, "Pak Dokter, ini macet, Pak Dokter." Ya wis seru. Terus yo apa Mas iki, Mas? Ngeten, Pak, depan itu ada belokan, nanti tembusnya ke sini itu lebih cepat, Pak. Kita ngirit waktu. Iya, ya Mas, pinter sampean, pinter. Akhirnya mobil niku dilebokno mriku, Pak. Srewet. Lah kok kesasar hadirin. Wis teko adoh kait muni. Kadose niki kesasar niki, Pak. Sing dokter niki pun kuwegel, ro goblok, langsung ngoten hadirin. Ayo puter balik, puter balik. Puter balik motor anyar iki mandek jegrek hadirin. Niki udan tasik deres niki. Mandek jegrek motor iki, motor anyar cek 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 cek. Dokter, opo meneh iki? Kirangan, Pak, niki kuwegel tiyang niki selak kesusu, akhire beto tasik metu
Supire sik takon, "Lho Bapak ten pundi? Mlaku ae nang Jakarta kesuwen numpak montormu, mlaku hadir." Wobyos teles, tiangi mulai kademen iki, kudanan mulai kademen. Akhire ngiyup teng griya gubuk elek. Mlebu teng mriku terus totok-totok gubuke. Dibuka kali tiang estri, wong wedok tuwek gamel rokok. Gak kenal lek niki dokter tanglet, wonten napa, Nak? Ngapunten, Bu. Kula kudanan, kula kajenge gantos ageman, saya mau ganti baju angsal, Bu. Monggo. Dilebokno kengken gantos kelambi teng koyo kamar modele cilik ngoten gantos. Metu niku kali mbok tuwek wau niku wis digawekno teh. Hebat. Kene iki opo kan? Nggih mboten ngenyek lho, nggih mboten ngenyek. Niku kula crita mriki, lek sampean tersinggung ya salammu dhewe ya. Wek teh anget ngoten niku. Nek kene disindir bolak-balik ya gak metu-metu panitia hadirin. Gak apa-apa wis kula trimo nggih. Subhanallah para jamaah akhire medal sing mbok niki sanjang. Ngapunten nggih Nak, kula tinggal sembayang. Munggah teng pring bed, guduk spring bed, pring bed. Omae wong gak duwe sembayang teng dure pring niku sembayang. Allahu Akbar. Dokter iki kali ngombe teh panas apa. Wah, tenane aduh, teh ono temenanan enak niki ya. Subhanallah, pas sujud mbok tuwa niki jenenge dokter niku lak ya motone ngeten ndelok-ndelok. Kok wonten lare alit di gedong damel jari. Biasanya sing di gedong jari ini kan wong loro utawa wong mati ya. Penasaran ngadek, bayi tasik sholat, didelok arek cilik teng mriku diutik bathuke panas hadir. Jiwa dokternya mulai keluar setelah sholat ditanglet timbah. Ngapunten matur duka. Niki putu nopo putra? Niki putu kula niki Nak. Nopo Mbah? Wala, arek iki seminggu wingi iku dulinan mbek kancane jongkrok-jongkrokan. Tiba bokonge dhisik. Mulih kantep. Lho, bapak ibuke teng pundi? Bapak ibuke nyambut gawe nang Surabaya, Nak. Dadi dititipno aku iki mbahe. Lah nggih, lah terus mari tiba, jenenge arek mari tiba, awake panas tak gawa nang tukang pijet, pikirku ya gak apa-apa, mari dipijet lah kok arek iki moro gak sadar. Gopo aku tak gawa nang puskesmas, sampai tak gawa nang rumah sakit, aku iki wong melarat, nah gak ngerti apa-apa. Sampai nang rumah sakit diomongi, putu sampean iki loro sarafe, Bu. Gopo aku teh ngandani bapak ibu ya apa, lah iki aku ya gak wong gak duwe. Terus aku takon, terus yuk nopo, kalau di rumah sakit sini enggak ngatasi Bu, yang bisa itu dokter Bu, dokter ahli untuk urusan otak. Ngeten mawon, kalau paringi kartu namai, dikei kartu namani. Mbok wau sempat tanglet, Nak, lek sampean duwe handphone Nak, tolong tilpunen doktere. Nggih Bu, pundi. Didalaken kartu namai, tiba-tiba wonten tulisane dokter Yani hadirin. Sanjang, lho Bu, niki kula Bu. Niki kula nangis hadirin mbok tuwek wau sanjang ya Allah. Lina sampai niki doktere nggih ya Allah alhamdulillah. Aku iki tak rewangi sembahyang awan bengi njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah, kula niki tiyang melarat, putu kula sakit wedi lek sekarat. Tolong ya Allah jenengan paraken mriki dokter niku ya Allah. Mboten hadirin. Langite pangeran digedhok seminggu njaluk ya Allah tolong para norene lho dokter ini kuwi iso moro wae. Masyaallah. Paham napa mboten? Gusti Allah niku sing ngatur sedaya. Ngoten niku dokter Yani niki ngomong teng kula, "Lah ya Ustaz ya dungane mbok tuwek ngono kuwi iso ndobolno pesawat e." Pesawat e lak dobolan ya nggih. Saking mandine iso ngedhukno dan tewres kaya ngono. Terus supir goblok ya iso menggok runo ngoten. Saking hebate kuasane Gusti Allah. Ternyata Gusti Allah itu miliknya orang yang percaya kalau Allah itu mampu hadirin. Masih yo sampean ndonga sampe lede lambe sampean. Ya Allah, lek gak percaya gak tembus hadirin. Emak niki njaluk tenanan, ya Allah kula tiang melarat sanes tiang soge. Ya Allah, parakan mriki. Tekak lore ini dokter ya Allah. Iya iso runo teko hadirin.
Lihat indahnya Allah. Mangakno tiang sing sukses niku, tiang sing purun nyedek nang Gusti. Ya napa carane nyedek nang Gusti Allah? Ya eling Gusti Allah. Zikrullah. Zikir niki dalane. Lek mbok wau niku selawat kalian salat, kula lan panjenengan wonten sing luwih gampang. Zikrullah, lisan niki digawe nyebut namine Gusti Allah. La ilaha illallah monggo, illallah illallah monggo, Allah Allah monggo, gawe selawat monggo. Niki namine istighosah. Keranten Gusti Allah itu menciptakan makhluk sing paling kuat jenenge zikrullah. Setengah sebelas kurang limang menit. Terus napa mboten? Terus mboten? Gak jawab kabeh ngono kok. Terus mboten? Rawani wis ana apa ora? Dereng. Lek dereng kula terusno lho iki ceramah niki sampai eno nggih ya. Zikrullah. Ayo kita belajar zikir. Mangke mulai cek ono oleh-oleh hadirin. Ngeten. Sayyidina Ali niku mantune Kanjeng Nabi nate menyampaikan satu hadis. Setelah Allah menciptakan nur Kanjeng Nabi, cahayane Kanjeng Nabi, Gusti Allah niku nyiptakno makhluk sing paling kuat di muka bumi. Jenenge wesi hadirin. Saat itu wesi niki paling kuatnya makhluk. Ditutukno watu, watune sing gopil. Ditutukno wet, lemah-lemahane sing gopil. Ditutukno bathukmu. Bathukmu sing gopil hadirin. Wesi niku kuat. Ketika wesi niki kuat, Beb, sombong, merasa kuat, sombong, kalian Gusti Allah diciptakno sing iso ngalahno wesi. Jenenge geni. Sampeyan tingali lek ana wesi wis yo kandel yo apa waja pun kok kandel lek dilas bolong napa mboten kalah napa mboten kalah kalah wis wesi kalah kali geni geni iso ngalahno wesi sombong bapak ibu sombong ketika geni niki sombong kalian Gusti Allah diciptakno makhluk sing iso ngalahno geni jenenge napa banyu hadirin. Waduh, mangano sunah lek wonten tiyang sing ngamuk, ngamuk niku ibarate ana genine. Niku dikeki banyu. Mangano bapak-bapak lek bojomu ngamuk, sampean keki? Lho kok digambyor. Kayak ana ngombe. Kayak ana ngombe. Lek ana ustaz terus bengok-bengok ngene iki kayak ana ngombe panitia. Lek soalé genin iki. Nggih. Cek adem ngoten lho maksud kula, nggih. Wis. Geni sombong. Napa banyu sombong iso ngalahno? Geni hadirin. Kemudian Allah ciptakno sing iso ngalahno banyu. Napa jenenge? Sahab, awan. Jenengan tingali, udan niku asale teko napa? Banyu laut sing menguap. Banyu niku iso mumbul-mumbul. Kalah kali. Juga khotipe niku ditutuk ambek pentunge. Tok, Allahumma sholli wa sallim. Oh, tenan hadirin. Saking ngantuke, pokok lek wong niku kena ngantuk ganok kuati menungso hadirin. Subhanallah, makhluk jenenge ngantuk niki sombong iso ngalahno menungso. Ketika sombong Allah ciptakno sing iso ngalahno ngantuk. Napa jenenge? Sumpek hadirin. Delon wae lek sumpek nih. Iso ngantuk. Bengi-bengi setengah telu rokokan di jaba ngono. Lah pocak sumpek dasku jok takon kon langsung datang. Nggih napa nggih? Wah, jos wis. Wis ta lah, pokoke lek wonten tiyang rokokan tengah bengi langsung sampean diteni sumpek dasi iki langsung ngoten ya. Sumpek iso ngalano ngantuk menjadi makhluk yang paling kuat. Akhirnya kalian Gusti Allah dikalahno sumpek niki kalih zikrullah. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Bukankah dengan zikrullah hati menjadi tenang hadirin? Ati tenang lek zikiran. Mangkane kula mboten heran lek ana wong dijak wiritan turu. Niku atine tenang pol hadirin. Temenan niku Bu nggih. Ana sing sembojong sikile, mbek ndingkluk ngeten. Wuh, sampean batin gak sumpek ah. Kalah kali zikrullah. Tidak ada satu pun masalah di dunia lek dizikiri, diwiriti pasti mari masalah niku hadirin, pasti mari. Kula maca teng kitab judule Al-Ghunyah sing ngarang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jenengan buka para yai mangke jilidnya bab yang kedua, jilid kedua, babnya bab Muharram. Napa namine? Bulan Muharram niku wonten.
Salah satu, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, salah satu wiritan yang aku pakai sebagai jembatan menuju Allah, cek sampai hajat ini ku, namanya Ya Hayyu Ya Qayyum Birohmatika Astaghfir. Lek tiang NU, tiang nggih ahli sunnah wal jamaah ngarani isti. Temen iki wonten mboten? Wonten istighosah mboten? Kata sing rawuh mboten? Wonten rawone mboten? Mboten? Wis koyo ndek kene nggih ya. Heeh. Namine istighosah. Napa maknane istighosah? Kula pun yakin pun diterangkan Yai Muhannif. Istighosah niku artine njaluk tolong, nyuwun tolong. Atau yastaghits, tolong, tolong, tolong. Tapi njaluk tolong nang sapa hadirin? Njaluk tolong nang Gusti Allah. Oke, pun setengah sewelas nih Pak, mboten kroso. Kroso mboten? Kroso mboten? Mboten dong sampean mbek lunggu lah kula sing kroso nene. Dek iki ya kroso kabeh mulai magrib arek-arek iki. Iki kula pun dipeseni Ustaz Jok bengi-bengi Ustaz mulai nang Malang rong jam Ustaz. Ngoten. Betul ya rek ya? Nggih, niki arema kabeh niki Bu. Arek Malang kabeh niki. Wis mangan kon? Oh ya padha kon. Nggih. Melas wong Malang ndek kene koyo dihina rasane nggih ya. Nggih. Wis terakhir rek, terakhir niki pun terakhir. Kula critani pengalaman kula piyambak. Wonten tiyang niki Bu, Pak. Wong melarat, bapak ibu, anak mek situ. Gak wedi kate gawe anak meneh wedi. Niku tiyang Malang lho. Lek tiyang kene ndelok modele ya padha ndek modele ya. Wedi soalnya wong gak duwe kate gawe anak meneh wedi mikir duweke. Anak siji lah kok dilalah anake pinter sekolahe genah prestasi. Mugi-mugi yoga kula lan panjenengan kados sumatan Allahumma. Pinter ngaji pisan. Duh, jos. Niku kula berangkat sing mriki niku wonten prauto tengah jeng kula. Tulisane ngene. Sing penting minimal pinter ngaji. Gambare wong wedok muda. Kula ngeten kok gak nyambung ya ngoten. Minimal pinter ngaji tapi gambare wong wedok muda yai. Tapi niku sanes tiyang mriki insyaallah nggih tiyang mriku kidulan mriku insyaallah ngoten. Lah subhanallah lare niki nggih mantun lulus SMA kajenge kuliah kondo bapake. Pak aku nyambut gawe apa kuliah, Pak? Kuliah ya nak. Bapak iki gak lulus SD, ibumu ya gak lulus SD. Nak wong goblok akhire koyo ngene nasibe. Sampean sekolah sing pinter ya, Nak. Tapi bapak ibu ono duweke ya. Ono wis sampean gak usah mikir, Nak. Sing penting sampean kuliah. Akhirnya masuk kuliah di mana? Brawijaya Ibu Bapak. Loh, bu larang niku. Tapi wapi anyar arek pinter-pinter mlebu mriku niku. Subhanallah. Saulan masuk kampus sambat bapak ibu niku gak duwe niki. Sanjang, Pak. Kula matur suwun di kuliahno, ibu nggih ngoten nggih, Bu. Cuman kula niki rada isin. Apa nak isin apa? Sampeyan dinyek. Mboten. Kula niku ningali kanca-kanca kula niku lek kuliah numpak sepeda motor. Lah kula niki numpak mikrolet, Pak. Lek bapak ibu enggak ada rezeki mbok kula ditumbasno sepeda motor. Niki lak lari ya, lumrah mikir ngoten. Bapake jawab, "Walah, Le, sampean kuliah kuwi untung-untungan, Nak." Bapak iki nyambut gawe guys sampean cek kuliah Nak. Lek sepeda motorku sampean gawe lah lan bapak iki gak nyambut gawe lah. Nggih pun ngomboten napa-napa Pak. Muga-muga bapak akeh rezekine. Amin. Nggih lho. Oh ngantuk bapak iki. Iku critane Dul, critane. Subhanallah. Akhire napa hadirin? Akhire tilem dalu niku lanang wedok omong-omongan. Pak, anake adhi mek situ. Mari menung adi iso kuliah, masuk jaluk sepeda motor ae gak kober, gak kaopak. Mbok utang-utang ngorono. Walah Dik, ngono ta? Iya, wis meneh aku tak utang juragan. Akhire isuke utang juragane 8 juta, Bapak Ibu. Surprise, bikin kejutan buat anaknya, golek sepeda motor second oleh sing rego 7 juta 800. Dadi susuk 200. Pun anak mulai teko kampus seneng. Loh, sepeda sapa, Pak? Ya sampe anak bapakku ganteng lho lah ngono anak niku ngoten. Mas yo lho kok sepeda motor keirawon tak puji ganteng panitia. Sumprit ya. Subhanallah hadirin, sepeda motoran niki lari niki teng kampus gorong ngurus SIM. Angsal saulan duwe sepeda motor anyar jeneng arek kemaruk. Lah kok nabrak pikep hadirin.
arek tangane putul, sikile putul, sepeda motore ajur, ono polisi wisan, gak duwe SIM, gak gawe helm lare ini. Dilaporno nang bapak yang ngelundasi cenot-cenot, aduh ya apa, akhirnya digawa teng Sangkal Putung, gak wani dilebokno rumah sakit, gak ono duwe. Anak mlebu rumah sakit, utang 8 juta gurung kesahur, nggih, iku wis duwe kabeh niku. Marang ono urusan kali silup polisi, duwe mboten? Gak wani jawab, ono polisi ndek kene nggih. Urusan e duwe, sing wani sampean ya duwe hadirin. Terus sing nomor 4, napa? Sing duwe pikep gak trimo, njaluk ijol. Dilabrak bapak ini iki. Bengong wis duwe teko ndi lek wis koyo ngene iki, susah wis. Maklum tiang niku lek wis susah baru eling Gusti. Yang mriki ngoten mboten? Oh ya nemen anjene ndek kene iki. Subhanallah. Tanglet akhire teng griya kula. Sanjang. Ustaz, kula nyuwun tulung anak kula ngeten. Oh, kula paham maksude. Nyuwun diparingi santunan. Siap kula sanjang. Kula niki tiange loman lon pawakane ketok. Enggak. Guru lencing mangane sithik loman tapi kula niki. Akhire kula kan kondo teng menteri keuangan niku teng bojo kula. Dik. Saken dik. Ke ono iya wis. Pun kula salami. Niki damel panjenengan nggih mugi-mugi anake enggal saras. Nangis tiyang. Wala ustaz nasib kula kok kados ngeten. Kula niku urip gak tau penak. Sek niki kok koyok ngeten ustaz. Nggih sabar, Pak. Wah, kula niki mboten sabar. Mboten. Lah terus sampean karepe yo napa? Kula kepengin ndang dadi wong ustaz. Lah kon biyen kethek ah kula ngoten. Kula niku cek iya wis. Sampean amalno gelem nggih. Insyaallah kula purun. Ya wis. Sampean sembayang bengi nggih. Lah kok wong sanjang ngeten. Ngapunten ustaz nggih. Kula niki mboten nate sembayang. Mosok Pak, nggih. Kula wudu mawon mboten entos. Jujur wong niki hadirin. Wala. Nggih pun jenengan melek bengi kuat ta? Nggih kula kuat lek melek bengi. Nggih pun sampean waca wiritan niki nggih. Sampean waca wiritan niki. Lek sampean waca insyaallah kabul hajat Pak sampean Pak. Napa wiritan ya Ustaz? Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Mek ngoten to. Diwaca ping pinten? Ping 7. Lek pengin mandi diwaca tengah wengi, nggih, pokok aja nututi subuh, ping 7. Sekali baca hajati ditokno, contoh. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Terus donga. Rawon teh anget kopi cari Habib Muhammad jaluk manek ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghits dungo manek napa teh pucuk berkat ngoten nggih senajan kula sampe neguyon tapi niki serius hadirin diwaca terus ya napa ustaz lek mboten ngoten ya lek gak ngono sampean talapo waca ya hayu ya qayyum engko lek wis genah sampean sembayang ya Pak nggih pun pokok lek niki mandi kula janji kula sembayang temenan lho ya lek gak tak tapuk lambemu lho nggih yai kula purun ya wis wacan bismillah dilakoni seminggu dilakoni lanang wedok ngoten subhanallah angsal seminggu polisi ini teko nang omahe niki Pak ya apa iku sepeda ini sepeda rusak dalam di kantor barang bukti terus ya apa ini urusan ini kirangan Pak saya anakmu nanti teng Sangkal Putung Pak sama ini yang ngono dadi wong tua anak gorong anak sime gak gawe helm maling anu diomeli disi ngapunten Pak wis gini meni sore nang omahku ya ki alamati wis tanda nih jangan pisan bojomu wonten apa Pak wis jok kakek nyocot budak lemeni nggih Pak budal niku nrewedhek tilpun kula. Ustaz yo napa? Budal lo. Teko omah sampe kono jok ngomong mbek bojomu, wacan ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Wacan terus. Ngono yo. Nggih, dadi teko omah niku ya hayu qayyum bi rahmatika astaghits. Ya hayu qayyum bi rahmatika astaghits. Yo ngoten. Bojone wis dipesen, jok ngomong lho, jok ngomong ngoten ya hayu qayyum. Sampe teng griyane polisi ini tadi dinas. Mulih isa. Wis ditemoni. Pun gak dikek apa-apa niku. Sampe polisi ini dugi terus, ya Pak, iki Pak. Lho lagi kula dikengen mriki kali panjenengan. Yo. Sampeyan tak kawon rene, sik enten ana dilut. Nyeluk bojone. Dik, wis ora wong e.
metu sing wedok niki. Iki ta Mas? Iya wong loro iki. Iya. Mlebu maneh. Gak suwe sing gak ada pickup teko. Mlebu. Wah, rame. Wah, ketepaan wis. Mumpung ana polisi wis. Ya iki, ngene iki ana apa Pak urusane Pak? Oh, pickup kula rusak ya Pak. Kula sampe entekake kula beto tempe bengkel gak nemu. Pun yen apa sakniki hitungane wis ngoten. Jari polisine, ya. Sik wis jok rame wis lungo-lungo. Sing wedok diceluk maneh. Dik, Teh wis mari ya. Dik, Teh wis mari ya, Dik. Ngoten aja. Niki jadi kudu iki cerita niku. Cok tersinggungan ta lah Pak lho kene iki wong dijak selawatan jayan wong kene iki. Nggih, kula cerita sing niku. Moro Dik Teh medal Teh. Nah, lungguh Dik sebelah. Ini tak terangno. Sampeyan sing duwe pickup, nggih, ana surate. Meneng atri. Lho, kok meneng ana surate enggak? Wonten, Pak. Nandi? Sekolah, Pak. Ya opo sampeyan iki? Tak kandhani ya Mas, entek pira kon biayane? Telas kata kula Pak, ngeten. Ngene. Wong loro iki sing anake nabrak kono niku, iki cacakku iki. Lah sing nabrak awakmu iku ponakanku, iku anakku iku. Saiki timbang urusan mbek cacakku kon urusan mbek aku ae. Ya apa entek pira? Jenenge polisi lak ngoten nang modele. Ana polisi entek pira? Ora ana. Ya entek pira iku? Meneng ajare. Lho, kok meneng? Pun kersane pun Pak. Lha ya apa sih? Menamini tiang apes Pak, nggih pun kersane. Sing mang nyenti-nyenti kuwi moro ngiot ngeten ajine. Duh, ya apa? Ikhlas saiki. Ikhlas pun Pak mboten napa-napa. Njupuk dompet ngetono dhuwit 200.000 sik disangokno nang sing bapak izin anake kecelakaan iki. Jare bapak iki, "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghi" ditampani hadir. Wis. Kula pamit Pak. Ya wis mulih-mulih. Pun nggih. Kok ikhlas ya? Ikhlas. Ngale pun. Satu masalah selesai. Didep. Niki maca terus ya ya kayum. Ya apa anak sampean niku? Nggih tasik dereng ditangani Pak wong ganok duweke. Ngene. Aku iki ambek bojoku wingi diceluk maratua. Diomongi kate dikeki warisan dan wis diitung sore iki mang dikirim warisane. Aku mbek bojoku iki wis sumpah demi Allah biyen pas awal rabi lek bapak ibu kei warisan gak tak pangan dhewe tapi tak kekno wong sing paling butuh. Langsung ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir. Anakmu sing loro tak obati sampai warase biayane piro? Sepeda niku ya apa statusnya? Niku kula utang Pak. Piro utange? 8 juta. Menirinio tak kek dhuwit 8 juta sauren utangmu. Engko lek anakmu waras tak tukokno sepeda motor sing anyar. Aku mek njaluk situk tok, njaluk kakak KTP mbek surat nikah. Lho, damel nopo Pak? Desember awakmu sak keluarga tak jak umroh. Jenengan pirsa Bu, wong ini mboten sujud syukur, semaput. Uang kaget. Subhanallah. Niku lek njaluk tulung nang Gusti Allah. Dadine kabehan ditulungi. Istighosah jenenge. Paham? Lek sampean misalkan panjenengan di posisi ini terus teko nang lurahmu atau calon lurah lah insyaallah calon lurah menang. Wis aku melok dukung sampean Kang. Iki ana kejadian ngene dibantu mboten kira-kira? Mboten. Lah wong teh ora metu. Wis talah, wis potongane ketok lek dalem mriki hadirin. Oh, aku kate teko nang bupati, Ustaz. Deh, ya tambah gak direken. Nang presiden, waduh ya tambah. Tapi Gusti Allah niku lawange langit ku mboten wonten. Langit sakmono jembare ganok panggonan. Niku jembar sampai langit yang ketujuh sana hadirin. 24 jam terbuka buat panjenengan bondo mek tangan mek melas ngeten. Ya Allah tolong ya Allah. Kula tiyang mboten gadah ya Allah. Tolong ya Allah. Ngoten. Bondo maca melas, mamel maca melas. Gak mungkin Gusti Allah gak nulung, gak mungkin. Gusti Allah niku mboten medit, Gusti Allah niku apik, Gusti Allah niku cedhek bahkan lebih dekat daripada urat nadi kita hadirin. Lek kari teko kari ngene. Niki wong gak tahu sembahyang lho hadirin. Dugi nang Gusti Allah ya Hayyu ya Qayyum Gusti kula nyuwun tolong ya Allah ditulungi hadirin.
Napa malih kula lan panjenengan sing wis wong apik kados ngeten iki. Insyaallah lek njaluk ndang ditulungi Allahumma. Amin. Mugi-mugi diparingi barokah. Mugi-mugi kabul hajat. Mugi-mugi insyaallah berangkat teng Mekah Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ambil yang baik dari yang dalam sampaikan, sing mboten sae mboten usah didamel. Insyaallah majelis niki akan berlanjut. Kula nyuwun tulung jenengan sing kompak tetap semangat. Karena salah satu paku nih bumi niki nggih majelis sholawat. Hadza minni wa lahu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.